Bismillahirrahmanirrahim. Sruman srumun selamat. Nek dame iso numpak ora, nek ora iso numpak tak jolo nardu. Aku gak iso ketoke, Pak. Iku modele piye lah, aku bingung kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek dame nganyari iso ora ngger, aku bingung iki motor iki aku. Nganggo ngene. Wes ku wis tak kakno kok penyet-penyet. Lah terus piye? Yo kare iki. Iya, Ding. Walah, motor kok angel men yo, ya biasane ora ngono kok. Sik. Eh, mana lho? Kok kusa opo? Demek ta masuk gak oleh masalah. Kowe iki disenani Mas Arifin yo kuwi gampang rusak iki lho, ndek mau lampune kene iki mekan. Pipin mati dikit ngono. Ora sembuh status. Aku yo ora demek, masa demek gak oleh masalah. Wes, Dang. Ayo merah Ndang. Kak Doke. Yo. Delok kerasa karo dicoplok wis aku. Yes. Mundi kita. Bismillahirrahmanirrahim. Aku enak rasane yo beda. Iso kok.
Bisa numpak tapi neratan ora wani ndek ne. Wis gak enak gak ketok. Por. Gocak pora. Oh. Berarti mau nyelok Mas Eno. Lon-lon nah. Alah neratan ora wani ndek ne. Lebani banik lo dan upahan. Ane pengen belajar numpak. Isa, wes isa. Alon neratan rawani ae. Ora. Oh, gak wani ndekne neratan. Aja omah. Lah ya lak pati iki lho. Kok ulah aku neratan keri cek lekak tegu wedeni wong. Ketabrak. Pinter. Ndara gak iso nukokno kowe nelek. Wes ngene ya iso wes ana alhamdulillah. Ayo nanti. Ayo. Lah Mas Anu ngenten-ngenten apa? Ayo. Cepetan. Gocok gocok wor. Mau metu ndi? Mau kok teblok aku malah. Wong metu ku lho. Nggon cekno ki ndang jalane menggok ki apa dikencengno. Tah. Oh. Hai. Halo lho lho, ndak kan randu. Mama. Kak wani aku. Wes ndang latihan dhisik ndang wirawi. Mama. Kok wani aku. Wes kok ngenteni monyo bancane duwe kembange tak siapno lan iki bakal tak buka engko. Oke. Kok wani aku. Ora wani aku jelas saiki iki jek dandang-dandang matan. Mentol. Yo wanine nenggo ngini-ngini iki ndekne nang nanggo anu rung wani ndekne. Anak nyimpang motor lo gak wani deh. Monyo nanti monyo. Biasa mbak, ini per apa jenis ini? Perundingan mama. Rumpi monyo ngasih TPA. Tuh kak lo? Kok mantar aku mbak? Iya, iya dah tuku dewi tuh. Monyo es tuku dewi no kok. Siapa? Monyo, delok engkas tuku deh. Amin, ya Allah, tuh nambah damis guys. Delok engkas sabar, sabar. Dungo nih mau tuwek ki mandi. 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 Kerayaan motor, kerayaan bayi. Sampai bersepeda motor Mbak Lina wis adus bayi tuku sate nggo buka poso Mbak Lina. Yo, kan ki numpak motor. Montore kawae. Kak wani. Lebay. Oh, kak wani ini gak iso utang. Ya makane sinau. Halo. Blowy. Saya minta satu yang paling enak. Oke. Sate ikan. Hahaha. Apa kok? Sate sendok. Sate. Ini sate. Sambal. Sambal kacang ya? Iya. Ini bahas sambal kacang, bukan sambal lombok. Sambal kacang. Sambal kacang. Jalo, aku ora duwe, Mas. Aku kaya ora, Mas. Mas. Kedali kok. Ora, Mas. Ora, Mas. Mas. Ya ngomong. Boten niku. Mas Arifin to endo to. Apa? To endo. Endo. Yo kecang. Jaluk kowe tak kadari remuk ora kowe balungku remuk dina iki.
Dek apa delok ora apa? Kok wong nelongso ya Pak kowe, Pak? Ora apa? Bantu as, asa nunjuk ndi gene? Bro, es bro satu. Iya, kuwi makan. Batal kuwi. Bayi? Yus. Ya. Oke. Rong pulau yang sana. Rong dina, bro. Super. Super. Tak boleh itu lek ya. Iya, kak kerugian, kak kerugian. Halo lek, tak boleh. Lek tak boleh ayu tu ramah. Eh, kok si lete? Ngapur ay? Tak boleh glowing lek. Bah. Tukar sendok biasa. Asapa nak kan tampil nak ya? Cappuccino mbak. Cappuccino. Satu berapa? Satu. Okay. Terus kalau punya, kayak roti? Kak. Gue buat gue. Mau? Mau. Iya yang keprek. Mau. Mau. Apa nih? Apa lah? Martabak. Martabak anu. Martabak anu. Karek uwe mbok mak pun aku iya ndang mbok. Mbok ada ge beran. Gua ora super. Super gua. Mbok iso seteng. Buka. Ambil pet dhisik. Bate diombe. Sambate wetenge loro. Buka obat sebelum makan mbak sebelum mandi dulu ngono lho rasa ku banyu rasa Dek Rafa nututi main ge lho nututi main oke nututi main apa yang mlebu neh halo ngambil obat ya mangan aku su sate bro satu sunjuknya 12 jadi 1200 muda ya walah lombok yo larang lombok larang kacang larang lombok larang wis bukone enak tenan alhamdulillah nyar utang terlunaskan mudah-mudahan diterima amale amin klo sing bolong-bolong niki sauri nah sing bolong-bolong harus disauri tak sudah nah bolong men bolong boso kumara to bolong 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 men pisan kae nanggung-nanggung men piringe terima kasih. Montor aja bunggu kok oleh Le. Ya, santok. Wis santok. Jirinya aku kalau. Wis ngene ya, Ger ya. Wis ya syutingane mak iki wis mok ngene iki tok, Ger. Ora iso kaya syutingan mare-mare.
nek-nek klera-klerune mak ya sepurane wis ngono ya nger tunggu dinunggu muga-muga dene sekarang sedang rejeki ne para nasabah lek damis muga-muga selamat dunia sampai akhir ya Allah diterima muga-muga diksesani para malaikat maghrib muga-muga dijabahi apa sing dadi kekarepanmu ya nger wis menah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.